wabarakatuh. Aktivitas. Aktivitas selanjutnya apa? Ubah. Ubah. Neng sendang. Oke. Wes dang. Ada apa-apa. Kebayahan saya ubah-ubah. Aku. Aduh seneng kene udah ketok. Sadange aku mulai. Oh alah. Balik rene. Nggih, balik rene. Umbah-umbah. Umbah-umbah, Bu. Iki dadi wong merah umbah-umbah neng Jo. Jadi emang mulai aku pengen gendong, kok saya aku tak gendong. Eh, gendong piye le? Aku pengen gendong. Sek. Iki mau wis dadi genten tak bilasno aku. Mamake wis cocokno. Wis kok genten aku. Wis buat tak bilasno. Dek, aja ngono-ngono nek kowe. Nek ngomong kok sek aku, sek tak gendong. Dadi ni, eh. Dah ngomong. Wong Jo padha gumun. Wong Jo padha gumun. Rah wong merah. Rah wong merah. Wong Jo padha wong merah. Nggih, Mbak, monggo. Umbah-umbah. Umbah-umbah ning sedang. Jo. Wong merah. Wong merah. Umbah-umbah. Umbah-umbah sedang. Jo. Makane pedhe lagi, Mak. Jo. Mak, aku kecipratan, aku berantus wis. Pengen adus segermar lu. Ini adus saya pilih. Gak entuk, Mak, kopi rek. Ya gak sanggup. Kopi rek udo, Mak, udo. Gak sanggup, adus gitu lah. Hai, sisa ember kayak dibilasian. Ini apa, Mak? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Kita Mak ngomong, Mak, duwe anak wedok ki. Iki. Pet kreng. Duwe anak wedok iki. Kreng sene. Ngewangi ubah-ubah. Kabeh. Pak E. Sing nimbo. Pak E sing nimbo. Pak E sing nimbo. Mak banyu apa ora, Mak, kengko? Wis banyu aku kesel. Aku ngewangi Pak E, Mak. Esek-esek motor. Nek garapan ora nek wong. Emangi ya Han, Bos? Iya. Iya, Mak. Tak iran. Ya. Iki wis. Aku ngapa? Pino, Cuk, mbok tutupi le. Lah. Kayak ngisor Han siji-siji Han. Ndak ngomong. Ora bener, Mak. Teman-teman. Mak, teman-teman iki aku ape? Gi bilasi. Ora ketok. Ora kedek. Omahe iki ora resik nek bilas. Iya, guys. Yo, guys. Nek ngepek mantu Hani ora rugi ya, Mak. Iya, kan petel Hani. Gelem umbah-umbah. Gelem masak. Kudune bariki nimpal teletong. Aduh. Wis ngetak sapi aku. Anaknya seperti itu. Oh, lah. Tidak. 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 Tidak.
Bayo bayo. Tak tuduhno sumure ya, Mbah Amit Mbah Putunem nyoteng ora popo ya, Mbah. Iki sedange. Iki aku. Sendange kok ngene. Iki dhuwit 500 sih. 1000. Yo larang banyu iki. Mak, mak rame ora. Mak, mak ngomongan. Terus. Mulane wong aja lemu-lemu. Wong nek lemu. Wong nek lemu ki nek dodok ngono iki. Iya. Iya ora. Eh tinggal mememe. Mak, aku iso. Aku seneng nek nang sendang. Yo. Eh, baratus rob kok boleh. Kowe ngomong yo, aku seneng nek nang sendang. Aku seneng nek nang sendang. Adem. Adem. Hawane. Hawane. Ya, tadi bo. Berikan aku ribok cempong. Dek, sikate mbok kendi meng. Sikate mbok turun. Abot ora nimbo. Enti mare pegawane wis nimbo bedino. Dek kae nek urung duwe sanyo kan duwe sumur ning adone. Pegawane nimbo ayo sungsung anggo blek terus ae. Saiki wis duwe sanyo. Ya aku wis entas dhewe. Wis ning ngguk. Kecuali nek sanyone rusak. Karo pamer metu. Wis ayo kita mulai. Mak iki timbone sapa, Mak? Monyo nimbone hati-hati yo. Kita pulang. Kita pulang. Nang kene. Mak tun, ape? Ape? Ape opo? Ape berangkat. Ayo iki mulai. Ngene mak e, guys. Yo. Sampai tekan omahe mae. Dadi ne sendang karo omah iku cedak banget ya. Oga. Aduh aduh. Pak. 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 Pak gak gelem adep rene ya. Iki wis tekan omahe mae ya, guys. Proses. Proses pementeran. Terima kasih, Yesa. Bersekrep. Romong dul. Mbak Inu sini. Inu. Inu, dipanggil sini, Sa. Sar ini, Sa. Ini tak syuting. Gaya, so. Gaya tak syuting gaya ini yuk, kayak artis. Ini Pak Kato. Ya, kau senjuk pun nanyo. Kebatno dikebatno. Ora sak kebatno. Lah dikebatno ngono. Iki lho cirine pake. Piye mak mong cire pake? Jare pake kon dodol nang dodol apa ngono. Kok lho Pak, anu adol omong. Adol omong piye? Kena kopi rek ciri. Kena kopi rek ciri Wino. Ya guys, neng kene suasanane ngono nyo. Suasanane wong menteri iki. Ya enak tenane, yo Mak yo. Ya, ini kata emak. Ini kata emak. Tuh. Pak.
Iki nah. Apa? Apa nyo siji-siji le. Cak sawut, Cak. Eh, apa nang? Oh, guys, sak dino. Apa babar? Badan. Ha ini goblok kok. Siji-siji tiwas diubah resik-resik. Ini kepangin arah terus bebek kelambin mereka tak pesan sponsor kesek montor alias ngamplas. Caranya ngamplas raine ini ya diamplas ben halus ya raine kayak Pak Eki dicuci dulu ya Pak. Pak yo. Lah ngono lho Pak, sing banter. Jerene Anis iki ngene, Mak. Mbak nganu, wis didelok dokterku jerene iki pas masak didelok dokter ya, cah. Iya. Carane piye nyo entek. Han, iki apa jenenge iki kan cete wis bregedel lah. Terus di dia apa jenenge diker imisan. Mau terus diganti cat tangguannya, dadi ning kok ben ketok koyo odeler. Bagi yang mau mengecekkan bisa ke sini. Lumayan jauh. Tapi nek omae Pak Raban. Kanca Mas Moyo. Ngene Pak Raban. Oke? Oke. Wis ya. Cukup semene ae keseruane awake dhewe. Aku tak ngiwangi ngecat. Kita ngomong. Dino mangan. Eh. Mangan. Wis dang penutupan. Wis ya guys cukup semene. Jangan lupa di subscribe, di like, dan like, komen, dan subscribe. Ada lali di jelok Vino. Vino. Coba sen ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.